aja mung gawe gelo kaya ngene lelakonku aku pasrah mringkang kuasa mersane niki yo. Kula nunut niki. Tutuke. Kono urung ora wani disi ya. Wah, boten wantun. Kaya ngene
Ora mbok senggaki ta, Mas. Wis. Es tak endekno Sing ya tak madhep ra senggaki. dipoto pae sing apik, sing tingkateng-katengno. Kak. Leun. Panjenengan moto kula napa Mas Birin? Penyanyi ini ya Pak yo. Oh kae lho dekore Malah sing. ora kabeh. Ya selarang dekore kok. Mangke Dik, kasuwun mangke Bapak Wardi. Engkang pundi? Prata cara kondang ke mriki. Ya ampun nggih monggo. Warta kok Wardi. Lah ya makane aku lho kok beda jenenge. Sorry, toh. Kok sok kenal tato-tato iki lho. Piye kok? Aku eling kok tanggoku kok. Pak, monggo mriki. Sorry, Pak toh. Sorry. Bisa. Boleh lah banter. Cetha misan. Oh nggih. Niki nderekaken mengke ambiyantu ketenjing mengke ngantos purna. Nggih. Ya contohnya kuatah Jawa Tasto nepake tamu. Mengke dono ugi saged dipunaturaken. Harus itu. Nggih Pak toh. Sorry lho Mbak. Ini Kaya ngene lelakonku. lakonku. Yen pancen ditinggalake. Kaya ati sak lawase. Ya. Aturan gelo jangkep kali bawane nggih Mas nggih. Nggih setunggal lagu ingkang jumbo wonten ing siang kagem nderekaken